dikon wong rukun yo istimewa sing paling nomor 1. Bener mikul ra kuat nek tukon nek ya dadi kuat. Bener kebutuhane gedhe ora cukup ya dadi cukup. Yo mbok dene nggohke nek wong rukun ki dalane ngono. Itu terpantau marep tok mburi ki digatekke. Dadi wong aku ki nolah-nolah nenek ri disingkiri nang cawang disingkiri syukur lagi disingkirke. Kuwi apik entuk ganjaran. Saiki nek wong gemblung wong semonggo lah entek-entekane gedhe. Wah kene wong. Walah kok iki ngono. Ora apik ya wis sing penting ana hasilé halal barokah. Nggih. Apik iki ana batese wong sugih ae batese. Sing penting do tinggung tentrem ayem rukun wargane, rukun tetangga teparo, rukun karo sanak kadang pemitraan endi wae aku ki dapur kok ngene nang kene iki ra ning apa-apane lho aku nek paran awakku kajen kok. Tenan awakku ki ra ning wong desa ya paran. Aku sing tak butuh yo kandhane mbahmu jalan biyen tak dipae kidunya wong ra duwe. Minta kudu sayane sing penting wong ki tumindak sing turut, sing jujur, sing rukun. Mesti wangi hati-hati iki. Kahanane. Kendaraan kok ibu dene ora jamak. Ada mengeluh, ada nyebut. Wong saiki madang ke beras ki gua yo ta jangan cilik aku ki. Aku iki karewane dodol nyang paren. Ditempel iwak jaran mati nang mulih kali karo sinek kali karo makan iki dimulai. Hati-hatiku kan mbakno. Do kayang-kayang ana apa ora ana wong digelem sak wiyah apa wae. Keparen. Dadi wong tuwa ki tak lakaparan. Lagi nang tulian. Lah iya tak paranane aku.